Musuh sing tenanan satu gune kene temburu ya ora enak kowe melu rombong aku apa melu rombongan kono rek aku bekti karo Rama Kul Bathara Guru. Oh ya, enggak apa-apa. Ini baik. Hitung-hitungan yen kowe bekti karo kono tegese mungsuh karo aku. Ayo saiki gelut. Najan to kowe karo aku iki dulur, iki biyen ora tau akur. Wis mbuh perkara apa ora tau akur, mulut timbang ketanggungan ayo gelut. Iki sing mati. Buh perkara dunduman apa warisan apa-apa kowe tetep dadi musuh. Sarudi dulu. Wah, sapa ora sarudi dulu. Yen ora gelem melu rombong aku kelakon tak pateni dhewe.
Betul-betul Coba kerap dengan pawono yang dibukan baladi kon kayangan bosak asik oro diwucat dirok perangan yen ora kondo subeker timbalik barat ketipun